Bagagag humel-humel sadulita. Lole somorante. Bagong anakku, Gong. Piye Rama Semar? Iki aku Bagong nang kene. Ada kabar apa? How are you, Rama? Apa kabare? Pripun kabare Rama Semar? Rak yo nggih saestu kemawon to. Baik-baik saja. I'm fine, Mo. Oh, I'm fine too, Gong. Oh ya le, Gong, kowe iki sehat ya le ya. Matur nuwun nek kabarmu iki kabeh kowe sehat, bojomu sehat, anak bojomu kabeh sehat le, aku melu seneng. Ya mo ya. Piye, Reng? Gareng Petro ya sehat. Gareng sehat. Petro ya sehat iki ya, Petro kejepit nang mburi dhewe. Oke ya. Matur nuwun karo Gusti Allah ya. Le anakku kabeh ngene iki tak kandhani tak pituturi. Yen kowe arep lunga ya ta lelungan, entah kowe kuwi numpak sepeda ontel, entah kamu itu nanti akan naik sepeda motor, naik mobil ngono, utawane lewat dhuwur naik sing apa kuwi jenenge montor mabur, aeroplane ngono kuwi, ya ta kowe kudu eling lan waspada sadurunge kowe iku kudu ndedonga. Kono ibarate awake dhewe kudu arep lelungan kuwi kudu ndedonga marang Gusti Allah, ya ta. Supayane apa? Supayane awake dhewe iki mau di dalam perjalanan, ya ta, dijauhkan dari apa yang namanya godaan, kecelakaan, ya toh. Ngono kuwi. Kowe kudu hati-hati ya. Numpak sepeda ontel, sepeda motor, mobil neng Indonesia kuwi ya kudu ana jalur sisih kiwa di sebelah kiri, ya toh. Sisih kiwa di sebelah kiri kuwi rungokno, ya toh. Wis peraturan pemerintah, tata tertib lalu lintas yang harus kita jalani bersama. Oh iya bener Romo. Wis aku iki nek numpak iki montor cilik sing numpak mblenek ngono kuwi. Lah aku dene sakmene mblenek montore ambles. Aku numpake terus piye montore ambles ngono kuwi ya ta. Tak teruske ya Gong. Reng Petro kabeh para sedulur kabeh sing tresna budaya ing wayang budayaku iki ya ta. Kuwi mau ya sadurunge mlampah, sadurunge lunga-lunga kowe kudu ndedonga sik kuwi sing pisan. Sing pepindho kuwi mau, kowe kudu lewat dalan sebelah kiri ing sisih kiwa, ya ta. Sebelah kiri sisih kiwa. Sing ping 3 kowe rasah nerjang lampu lalu lintas. Rambu-rambu lalu lintas merah, hijau, kuning itu peringatan. Artinya di setiap pertigaan, perempatan pasti dipasangi rambu itu untuk supaya apa? Ya toh, untuk keselamatan pengguna jalan bersama, keselamatan bersama ngono. Aja sak karepmu dhewe. Aku nggih wis ora gagas apa motor iki gak tumpah buat terbas. Bablas ku lambune murupe abang. Ora tak gagas abang buah wis minggir tabrak ngono Pak. Wah, kowe Gong wis ora bener ngono kuwi. Aja dibaleni neh kowe. Kowe nek ngerti aku ngono kuwi, ya ta. Tak tutuk dhewe kowe ngono kuwi. Tak tutuk dhewe. Wah, anak kaya ngono kuwi kaya Bagong ngono kuwi wis ora bener blas ngono kuwi. Tak jewer kupingmu kowe. Oh iya Pak, aku njaluk pangapura Pak. Aku njaluk pangapunten ya Pak ya. Aku ora tak baleni ngono kuwi. Lah aku ya nyoba nggih iki diketuk sepeda motor bapak yo anyar ngono kuwi gras yo. Tak tumpaki ngono kae yo.
ora oleh ngono kuwi ya to. Kuwi mau sing jenenge lampu rambu-rambu lalu lintas warnane abang itu ada artinya, warnanya merah itu ada artinya. Kamu harus berhenti. Ya toh, memberi kesempatan pada pengguna jalan lain dari arah yang berlawanan, mungkin dari arah kirinya atau dari arah kanannya. Nah, terus nek wis abang biasanya terus ijo. Lah ijo kuwi arah saka nggonmu kuwi oleh mlaku ngono ya toh. Terus aku kok ya ketularan bagong. Lah iya semare ya ngono kuwi ya. Semare ya melu bingung iki piye. Lah iya, rungokno ya kok ya. Kabeh wae. Aku mau lampu abang kudu diperhatikan. Kita harus berhenti. Lampu kuning, hati-hati. Lampu hijau, let's go. Kamu boleh jalan, oke? Oke lah kalau begitu ya, Gong. Lah ngono kuwi le, Gong. Rungokno, kowe kudu ngati-ati. Kowe numpak pin motor, numpak mobil kowe kudu duwe SIM, ngono ya to. Sepeda motor iki SIM-e ya SIM C. Mobil ya SIM-e SIM A, ngono le, Gong ya. Ngono. Aja ngeyel kandhane. Wis ngono pituturku ya. Du hati-hati nang dalan. Ngono matur nuwun.